mawut kang katrajang wadya bala ing Maespati Rekyana Patih Suwanda waktu blas Yayi Sara Basanta kados pundi Kakang Gajaksa nyatane bareng Werkudara manjing palagan cocok lawan kondangi kaya banteng ngamuk nanging kula suwun Kakang Gajaksa sampun ngantos mire menawi kula lanjeng ngandika saged merjaya Werkudara tartamtu sampun telas kajayaning Pandhawa awit kekiyatanipun Pandhawa menika mapan wonten Werkudara dijiro kroyok bareng wong loro mboten langkung sendika ngestakaken dawuh ora mudhar derajat apa ingin dalan patimu Werkudara Werkudara Ratu kembar sapa Prabu Gajaksa ke adhiku Sara Basanta ratu saka Plasa Jenar apane Sengkuni adine lanang padha lecete karo masmu ora mbok ora idep butuhku ning payudara ngokop getemu ayo maju ak terke ning Traka Jana pecah yadamu wah edian Wait. Hah? Wait. Wait. Oh, edian. Ah. Woi. Waduh yuk. Lo. Waduh yuk. Wait. Ah. Oh. Wah, kakangku ampuh tenan ampun dasmu. Wangi-wangi malah. Ora-ora. Kowe kok mburi aku ngerti. Hut. Wih, Tian. Hut. Lo.
Wek. Nah. Wek. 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 Apa sing ra trima Werkudara musuhmu? Cancuk mregut ngembak watang ngrabasa mungsuh tangkep jojo kantaran bau sayekti singolino prateng lampus Sunteletis ora cocok karo angen-angen ndak ngibaratake adiku Gajaksa Sara Basanta ki maju ana pabaratan kaya singa bareng metu saka krangkengan ning nyatane bareng adu arep lawan Werkudara pecah sirahe kaya mengkono ya Werkudara aja gembilu sirahmu perkara kowe bisa nyirnakake para senopati Ngastina aja kok nggegaran kowe arep menang karo Sengkuni le. Nadyan kaya ngapa lan kepiye pengalaman sugih aku kepinteran sugih Sengkuni. Nadyan tok akale menang kowe ning akale isih wasis Sengkuni. Otote pancen kowe rusa ning otake ora bakal menang karo Harya Suman kowe. Ayo aja maju siji loro Pandhawa 5 ngebiyo bareng ora bakal Gigrek Wuluku Salanda. Sawangen iki Senopati Agung Plasa Jenar iki. Merata Jaya Merata gerbuten aku sayuta mara saketi uri ampian kaya wong jala rebutan kaya menjangan mati ora bakal Sengkuni Gigrek Wulune Salanda. Ayo sapa sing dadi pakan gagak biatange
Pandhawa Kurawa ora rukun. Nganti aku sakadang nemahi lelakon ngangkebak panandang yang mergo kelakuane wong bokil Sengkuni. Saiki we ngatang-atang dadi batang. Mudar-mudar apa, Lil? Oh iki wis dikandhani lek KTP ku wis umur hidup kok nekat. Nadan kok longgo ngangge kuku Pancanaka mbrodel ususku ning nyatane iki isih seger waras digdaya wis sawangen Suman. Ora bakal kowe menang, ora bakal iso mateni Harya Suman. Le, sawangen iki, Le. Mesti nggumen. Kok anggap aku mudar nih nyatane isih jogetan kaya ngene. Ayo buktekno kowe wis mateni senopati pirang-pirang, wis mateni prajurit pirang-pirang. Lek mungsuh Sengkuni entek nalarmu le. Wah. Wek. Wek. Ya. Ya. Wah! Kok menawa pancen mau durung titik janji. Saiki genah brodol wadukmu. Yen pancen bisa tangi meneh tegese kowe dudu menungsa. Sawangen le. Ngece. Lho ngece wong karo niku senge kalah lho. Lah sampean kalah karo Buta Gedhe, kalah karo Duryudana nang memper. Lah karo dapure Sengkuni kok kalah. Iya, senopatine genti aku apa piye? Aman kok genti Bagong, awal lek ra lucu. Aduh, Pak, iso ora njoget kaya aku. Kilik-kintak ngono kuwi ora, iso ora. Keprun diasmu. Buku. Petro, Dun. Nolong pethek. Sinten? Sengkuni. Sebabe tak tibane kuku Pancanaka ora mudar. Masa to? Jane lara. Lara iki, Gong. Lah kowe kok akan pola ngerti ampuh kaya ngono dijajal. Lah iya to. Petro, Nun. Yen pancen kowe abdiku kinasih. Nggih wong kula kali sampean manut. Napa perintah jenengan mesti kula istokke? Tenan. Nggih, lahir batin estu. Aja kok nyemplung segara, mbok segara geni kula cemplungi maton perintahipun Ndara Werkudara. Yen ngono cukup naga tuku rujak polo. Aduh ya. Mau kira apa-apa kok njo saiki wetengku asam lambungku tek kumat ngopo ta ya. Angger telat mangan njur kumat kaya ngene ya ampun. Ayo ya. Ayo ya. Bagong, Nun. Kowe tulungane sing waras. Nyuwun koto rujak polo.
Aduh, kepalaku kok pusing ya. Aduh, sakit Pak Mantep. Sakit sekali Petro, lara kok iso bareng kowe lara apamu? Wetengku lara iku, kepalaku sakit Pak Mantep. Piye mangko ora nggawa obat? Aduh. Cilaka kaya ngene iki. Gareng. Kowe lara apa? Mboten sakit, sehat walafiat. Yen pancen ngono nyo, tampanono sapa sing gelem njukuk gadaku tak wene dhuwit 1 yuta. Siap. Yuta le mereka kabeh mau wow besar sekali horoh kono wah bisa disendek ke ning wit ringin Gong nun kowe pengen duit 1 yuta pengen ngangkat godo ndeh wow. Oh no apa kuat ora? Urut tuwek. Nah, di wong tuwa ning. Bismillahirrahmanirrahim. Setan ora doyan demit randulit. Mugi sedaya ingkang mapan wonten ing mriki kaki danyang naidhaipun lur. Ngayomi dhumateng kula Petruk kanggo anggen kula ngangkat badhe godo rujak pulo menika supados saged kula aturaken dhumateng Raden Werkudara satemah kula pikantuk artos 1 yuta. Kolopis kuntul balik gotong royong nyambut gawe kono cawik sik kono kadut ketoke kuwi ora abot tenan kok. Wes ora oleh dhuwit 1 yuta mbok men. Mbake kurang teori kok. Aja ngangge akal to, akale digunakake. Iki pusaka linuhe. Nah, iki ning jero ki ana isine, ora kena jero iki. Makmek kaya ngono kuwi. Paling ora sembah ping 3. No. Oh, kiyaine. Bekti kula konjuk kiyaine. Nah, anggere wis disembah ping 3 mbok cangking tangan komburi iso sawangan. Kiyaine, kula sampun nyembah jenengan ndika, king menapa jenengan beguguk utawa waton kiyaine. Mbok kersa kula angkat dene samangke. Awit menika perintahipun juragan sampean nggih Raden Werkudara mila saking menika. Ngopo anyel aku ora gelem diangkat tok. Sawangan le. Aja nyawang kuru lan mececene awake gareng. Ning sawangan iki. Oh, sawangan sikile sing bubulen iki lho. Aseme Cirolo. Wantu tipe. Yes, malah hati layatan. Ngalih. Yes. Iki lek ra kerja sama karo kowe angel, Gong. Carane kerja sama gotong mong loro. Lah kok mbegegek kaya ngono lek gotong piye? Tak brukne sik. Sambruk ngene iki lak ya kepenak. Kowe ngarep mburi? Mburi aku nama. Ya ngono. Siap. Nah. Yo, ngangkat kudu bareng. Lek ora bareng iku bebane abot. Oke. Mas. 1, 2, 3, 4 sikil gedruk. Ki abot tenan aja gojek nyuk. Ora ben ora sepaneng ngono lho. Lek sepanenge otot-otot dadi kenceng kabeh. Ngono. Ya. 1, 2, 3 ya. Ya, 1, 2 ya. Kuat kuat elok. Gong aja disuwung ngono kuwi. Kowe iki rada cepet to. Iki lho aja disu. Wah. Ceblok e, Truk. Diangkat neh. Iya. Gage, heeh. Cik, lho. Terus. Lah wong loro ngene dadi anteng ya, Truk. Iya ning abote ora umum. Lho pancen godho semene gedene kok, Truk.
ora diangkat wong loro ngono lah ya ora apik ya Tre ya. Ya, Mergo aku karo kowe akhire iso kaya mengkene dadine. Awas duke. Dono, kira lu. Jenengane ndek bekakas sakmene gedene. Nanti kula kabotan ngangkat lho. Den gak kulo ngangkat Petro ale Bagong lar mudar niki wae. Kula nggih ajeng mudar iblis. Godho yo semene gedene ora. Apa? sok nek gamane aja dinciki. Asemi kowe numpak to ki mau. Kowe numpak kowe. Lah aku adus keringet ngetokne kekuatan kaya ngono malah numpaki karepmu piye? Njaluk ra dawa murno piye? Nyoh, walesku tampan. Wong kene adus keringet karo dulure tega-tegane numpak. Petro, Nur, aja di kletakne kaya ngono dideke. mbok didekne dhewe. Aku wis kulino, kowe njajal. Mboten kiyat. Ora kuat tak longgo pusaka. Ya lak pecandasmu. Mboten kiyat. Jajal dhisik. Lah iya to. Dan iki lho kok menengah iki lho. Dan kula kebuan godhok kaya ngene lho. Mergo sedaya wau. Gong tak pecandasmu lho, Gong. Tak pecandasmu lho. Ben kapok modan mbok wis. Senengane kaya ngono. Wah, pusaka ki gojekan. Glundunge kok ora mudar jagan apa. Gedoy ora wedile nyah hot nyah wek Petro, pripun gadane pripun pecandase ning iso urip neh. lah pripun napa ngerek gendera putih lamun to Pandhawa nungkul kalian Ngastina Isin. lah pripun Bapakmu kon rene. Nun Bapakmu kon rene. bapak sinten Pak Sukron yung yayine ngaji sian Bapakmu Semar. oh esmoyo to lah niki tiyang asmi kok ya ra ngomong ngerti-ngerti jujur karo bapake Ana sing nimbali. Sapa? Ndara Werkudara ndika nimbali kula Den Ayo Semar. metu Mar iki tuwekan nang kene iki nggih pangayoman kok nggih paran pitakon ora metu ora Semar. Nun Sengkune kaya kene. lah enten apa to Duwe kadiktayan apa tibane kuku Pancanaka mudhar urip meneh. Hak bruki gada rujak pulu mudhar urip meneh. sinten Sengkune. ngiriyen ngeten kula tak ndongeng sejarahe Sengkuni nggih mestinipun ndika nggih kemutan merga para Pandhawa lan Kurawa rumiyin niku nggih tumut nglakoni Piye?
taksih kemutan apa mboten nalika Pandhawa kalian Kurawa rumiyin niku rebutan Lengatala lenga kagungane Sang Resi Wiyasa. Nalika semanten Pandhawa rebutan Lengatala kala wau lajeng dawah mblambang wonten ing Jrambah. Nalika semanten tanpa taha-taha Patih Sengkuni lajeng gulung wonten Lengatala kala wau. Mangka dayaning Lengatala menawi sakrandining badan menika kawratan Lengatala nadyanta tinatah mendhat sinuduk bengkung jinara mentes mawon. Tegese pusaka menapa kemawon brajolungit menapa kemawon boten saged tumama dumateng badan ingkang sampun kaleletan Lengatala. Akan tetapi wonten saperangan badanipun Sengkuni ingkang boten keleletan Lengatala, boten kawratan Lengatala, nenggih ingkang mapan wonten ing dubur kacang ijo. Dubur ya apa? Dubur niku cantruka. Cantruka. Lah iki cah enom jaman saiki ora ngerti cantruka piye. Wadidang. Wadidang ya apa? Petruk, siap. Silet. Wah, kudu wow. Berhenti Mas. Ing atas iki mau jagungan wong papat kok sing ora ngerti karo dodok seleng lelakon tek aku ki piye Mas? Ngapa to? Ayo nonton Ndara Werkudara mateni Sengkuni. Ora bisa kok sik Mas. Sing kok bisikke ngene Werkudara mau apa Mas? Kuwi kawruh sing werit. Kawruh kasampurnan ora angger wong iso nampa kuwi. Mergo lamun to ora lahir batine ora siaga bisa dadi gendeng bisa dadi edan. Kuwi kawruh sing bebayani. Alah bayane apa kowe ya iso Semar ya iso. Aja gawe-gawe Mas. Sing kok bisikke mau apa ngilmu apa? Men aku ngerti pengapesane Sengkuni. Berasa. Kowe iki urung wayahe kono. Mas wis tak aku mbayar ya gelem. Lah aku ngene iki ora iso turu ki engko. Werkudara ngerti, Semar ngerti, Petra ngerti, masa Bagong ora ngerti. Lah kula dianggep wong ora pinter srawung ngono. Ngopine kurang adoh. Apa? Wis tak bayar ya gelem. Bayar piro? Wis, njaluk piro? Wis, nyo, 50 apa 100? Ya 100 ora apa-apa anggere ikhlas lahir batin. Nyo 100, nyo. Ya, tak wisikke ning kupingmu ya. Ya, angge eling-eling ora? Ora usah. Sing baku kowe megeng napas ya pangestine nyawiji ngabekti marang Gusti Kang Maha Suci men wening rasamu meleng kang dadi ciptamu 1 2 3 hop silet sik Mas 100 lho Mas mosok 100 gue entuk silet. Aja kebangetin dong, guyangane 75 wis komplit lho. Lah pancen tak bisike Ndara Werkudara mau kuwi kok. 100 lho tegelmen lho. Kok iso ya ampun, masa kuwi? Iya, yakin demi Allah tak bisike kowe. Aku tuh bayar, salah sing tuwa bayar lak kowe to. Aku ora njaluk mau. Kowe sing nawani njaluk dibisiki kaya sing dibisike ning Ndara Werkudara lak ngono. Heeh, ning aku ora gagal lek sing kok nekne mau jebul kuwi ya. Lah kuwi salahmu dhewe. Mas ya ampun 100 e. Masa gore entuk kuwi mbok sandingi apa piye ngono? Mas
Petruk. Petruk. Nun, pripun? Wah, sing endi? Ya ampun, anake wis 3 mosok ora apal to, Mas, Mas. Walah. Bingung aku. Oh, lah niki jarike mang silakne dhisik. Nah, niki lho. Nganti garing ngene iki janjane piye iki? Nah, pun. Pun ketinggal to. Niki lho pun mencep niki lho dheke. Ah, gila nih. Kok iso kaya ngene iki lek disebul iso kaya sulingan. Ada kok kapake keris apa kuwi. Kula. Ada aja kaya ngono kowe iki. Kok iso nganti kaya sulingan. Aku arep mbok kapake Werkudara. Wis pirang-pirang lalakon Pandhawa dadi wong buangan 12 taun delik setahun. Mergo saka bukile pati Sengkuni Ripalungguhan iki kowe bakal ngunduh woing karma sing nduk tandur ana alam donya. Aku aja nduk pateni nadyan kaya ngapa lan kepiye aku ki pepundhenmu, aku ki bapa paman. Dosa gedhe lamun kowe tegel mateni karo Sengkuni. Wah bakal dosa mateni karo wong nista, tetep kowe bakal dosa. Kesuwen ndang blus lho gentenan kancane. Ya Allah, malah omong ae. Lha wis mlungu kaya ngono pangga omong. Ing kene dalan pengapesamu ya mung perangan iki sing ora kelepetan lengotol. Kang, nun. Tata wadus, lha apa to? Keringetmu ambune kaya solar. Lah pancen ning Bratayuda ya men to. Njaluk minyak wangi. Sapa? Ndara Werkudara. Kok iso kagungan Lengatala saka Sengkuni? Kowe engko lek iso awakmu diblonyoi Lengatala, irungmu kena Lengatala, kowe iso ngerti karo kahanan apa wae. Kowe iki irungmu iso mambu kahanan apa wae, satemah kowe siaga lan waspada ana madyaning pabaratan. Oke, siap. Ndara. Ndara. Apa? Nyuwun kados ngene Petruk Ndara, nyuwun Lengatala Ndara. Ya. Sik kaya tau mambu to aku. Cobi ngarep-ngarep. Oh, tau mambu to. Sik to. Kulino lho bendina aku mambu dik lali jenenge. Asem iki. Tega banget kowe ya Allah. Kan mau kelangan duit 100 mung didoli kuwi ae. Asem iki. Truk. Ngapa? Lengatala denggelmu mlocot. Ki lho, raup sik, Gong. Wah, iso nyenil ning irung, Gong. Asem kaya tetek melek. Kowe kok tega karo aku Werkudara. Sengkuni jancane wong apik. Aku ngrusak lan budidaya patine anak Pandhu iki merga saka laraning atiku Pandhu ingkang sia-sia karo wong Plasa Jenar. Kakangku Prabu Gendara dipateni Pandhu. Mbak Yuku jare arep dirapi jebul dipakakne kakange sing picek jenenge Destarata. Tetep lamun ora ngurmati karo kahanane wong wadon mung dijel-ijelke. Apa kaya ngono ki pakartine bapakmu apik? Aku ki wong bener.
Aku ki wong prawira. Aku ki wong suci. Aku ki pahlawan mula sengkuni gugur. Mergo kabeh mau omong ae. Sriting murang gesti mancing sumangka Dedek nyogo ngaluhur dasar gagah warnanipun Kanjeng Sri Narapati Raja kang ngabala ratu kota-kota
maning katong setan alas Werkudara aja kempilo sirah apa yen ndok kira Duryudana wis ijen tanpa rowang aku njur pasrah bongkokan deku-deku nyembah dlamam yen aku isih meger-meger Bratayuda iki Pandhawa durung menang ing atase mung kari wong siji parantine kowe ora gelem mertobat nyawamu mumpung isih gondhelan ragamu kowe njaluk ngapura karo pangeran pangeran apa neng kene ayo dibuktekke men ditonton karo wong sak jagat Duryudana apa Werkudara sing glundung sirahe bosok koklok dirubung laler udel-udel wadukmu
Sri Duryudana wis nglumpruk tanpa daya angga gumletak nganti kaya bangkening buta orek molukar gembel marus irung gruwung kuping perung mripat ceplong lambing loyom suku kanan kiring bokah lengen sengkleh pundak dengkleh busana sebit rontang ranting badan sakujur dedel duel ajur amoh apa to darunane kaya mangkono labet datan ana marme Sang Werkudara nggenya milara mengsah henget mring candalane Sang Kurupati sakedhap anggro sora Sang Werkudara saryan njambak rikmane Sri Duryudana mustaka kajebles-jeblesaken ing padas suri ewadene peret nyawane Sang Duryudana nganti asawang kunarpa parandene datan bisa pecah Werkudara kowe wong gemblung tutuk nolehmu bungah-bungah merga kowe rumangsa merak menangmu perang ning Baratayuda nanging sejatine kowe iki kalah sing menang kuwi Kurawa mudeng ora sebab sadurunge iki mengko aku mudhar aku wiwit cilik nganti tuwa tansah urip kepenak mukti wibawa mubra-mubru mangan enak nyandang utuh ngrasakake Nyakrawati mbal denda dadi ratu disungki-sungki wong sak negara beda karo uripmu selawase Pandhawa dadi wong mlarat keserakat saka gandrungmu karo tembung kautaman nganti bola-bali gampang kowe tak sikara wekasan kowe sak sedulurmu mlebu ning alas dadi wong poporiman mataun-taun gage gagasen yen kaya ngono kuwi sing menang aku apa kowe wong cublok mongko sedhi longkas kowe bakal mati tuwek
banjur kapan anggon ngrasake mukti negara Ngastina sing bakal kok nggone kae wis kotong sebab bondo donyane wis tak awut-awut malah kowe tak tinggali utang sak cindhil abangmu ora bakal iso nyaur pancen kabeh mau sengaja tak obrak-abrik kowe mung kari nemu remukan kowe mung kari nemu tangise rondo-rondo sing tinggal mudar bojone bocah lolo sing ra duwe bapak jajal pikiran yen ngono kuwi sing menang aku pokoke nadyan wong sak jagat nunggalke swara lamun to Pandhawa menang aku kalah nanging sejatine aku gak kalah mula 1000 dalan tak tindakake supaya wong sak jagat ngerti lamun to aku menang yen kowe ngaku wong utama kowe wong suci satriya ingkang tulus aku tak takon kasucene Pandhawa ki mapan ana ngendi kowe iki sejatine dudu satriya suci ning anake wong planyan Waragake nalaran kenapa Puntadewa kae dipek putra Andanu anak angkat dening Sanghyang Darma mergo kae sejatine le sedeng le selingkuh ibumu Kunti karo Bathara Darma kowe gedhemu kaya ngono ora bisa ndodho ora bisa ndodho ora bisa basa duwe kuku Pancanaka jebles karo Bathara Bayu mergo le sedeng ibumu Kunti karo Bayu Janaka kae gantenge kliwat mergo le selingkuh ibumu karo Bathara Kamajaya Kembar Sinakula Sedewa kae sejatine anake Aswanaswit kowe tak wene ngerti aja runtik batinmu kowe iki anake planyan turut dalan ibumu kae wong gatel sing lain-lain wae Bathara Nyayi Werkudara manut kodrate Duryudana iki durung wancine mati isih kudu ngunduh koeng penggawe ya kuwi sekarat ora urip ning ya ora mati ngagak-agak 1000 lara dadi siji badan sakujur dirubung singgat lan werjit cacing suwene 100 taun yen ngono banjur dikapake wong elek iki ora bakal bisa mati lamun to matine ora bareng karo katresnane ya kuwi Banumati mula buangen nang tengah alas banjur tindiana watu sing gedhe ya ing kono Duryudana mengko bakal ngrasake woh pakartine wiwit cilik nganti tuwa mukti wibawa nanging kamuktene mau saka woh ing cilaka lah ya iki mengko Duryudana bakal wiwit ngrasakake 1000 lara sing suwene 100 taun tindakno Werkudara
bojoku. Bano